nalar. Dek ini kelas berapa sekarang? Aku kelas 1 SMP. Hebat, kelas 1 SMP pinter nyiden. Anakmu kelas 6 SD meteng. Cedak karo TB. Kowe kaya bulan dirembeti tekek. Heeh. Makane adoh-adoh ya. Lah aku mau rabi karo iki nek duwe anak. Kaya apa? Kulo weling. Kaya engko kung le. Totok le. Totok. Kita delok toprak ora. Tau delok ketoprak prak nganjuk gunung budaya lho. Nganjuk gan budaya lho Mas. Iki ngono sekar tajias mure bangun. Gandrung dikeki dong dong tutung tutung gendak jong lho. Iki lagu digandrung ambek cara ketoprak ya sing gagah to sing. Ya Allah, digandrung ambek wong elek ya lagi iki lho aku. Suwan lho Mas wong ganteng-ganteng ere nek sing gandrung aku. Wis mencium bau yang tidak enak di ini kan karo Mas itu nanti apa ya? Kenapa om? Ketoknya saya garain joget ini sener gitu nah ini bayane iya bayane ketoknya kuwi iki sener saya garain joget sener iki kuwi hati ya kayaknya iya kayaknya iya coba Mas itu coba Mas itu coba ah ya jalan iki urung iki sensasine urung. Oh.
aja singgo-singgolan. Syukurilah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Lho, anakku sing ndak tresnani limbuk. Iya, Mak, piye? Ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk ngarsaning Gusti kang murbing jagat ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Heeh. Sebabe apa? Sebab awake dhewe isih diparingi kenikmatan kang wujute kesehatan becik, kesehatan lahir uga kesehatan batin mokal tanpa nikmating pangeran kuwi kabeh awake dhewe bisa kumpul seneng-seneng tirakatan ana bengi iki nduk. Iya, Mak. Angka loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu alaihi tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki sliramu ayo atur nduk iki acarane hajate apa? Iya, Mak. Ing rikalenggan iki adicara ngawiti mapak sasi utawa taun baru. Oh, ngono. Tegese awake dhewe sakloron ning kene diundang. Diundang saiki iki wis beda karo diundang sing biyen, Mak. Bedane diundang saiki karo diundang biyen piye, Nduk? Saiki iki jamane wis virtual. Heeh. Tur jaman virtual iki ya mbutuhke sing jenenge kuwi sumber daya sing bisa dijagake. Tegese ngene. Piye? Aku lan kowe iki diundang rene iki diundang dalam virtual adicara syukuran saka rumah makan Lumintu Malang sing dipandegani dening Ibu Cynthia Jasi ya. Oh, ngono. Terus iki ya ngiras-ngirus mengawali tahun baru. Iya. Heeh. Muga-muga wae to, Mak. Wayangan iki gek ndang dal-dal-dal-dal. Iya. Pandungamu ana ing tahun 2022 iki ngono ya, Nduk. Iya. Lan dungamu
menyikapi apa kuwi pandemi wabah iki piye, Nduk? Ana ing pandonga ing 2022 iki piye? Ngene, Mak. Piye? 2022 minangka tahun anyar. Muga-muga awake dhewe kabeh bisa luar saka wabah penyakit iki. Amin. Kang kapindhone ya, Mak. Piye? Ya kuwi ngurmati kabeh saka instansi pemerintahan lan para masyarakat. Ayo pomo digiyakne kegiatan ya ora apa-apa ayo ndang dilakukan. Mbok seniman iki saiki kabeh wis padha ngempet. Ngempete ora pengen duwite, ora pengen bayarane, ning pengen berkesenian. Heeh. Kowe ngerti apa ora seniman kuwi kaya mental. Instinge kuwi kudu ndang ditokne utawa cara tembung-tembunge Raden Joyo Anggodo mau ki seniman ki yo kemecer ngerti ora? Oh ngono. Ya ah, muga-muga wae mak enggal paripurna anggone wabah virus COVID-19 iki. Amin ya robbal alamin. Baleni ana ing ngarep ya kuwi rumah makan sing dipandhegani kelawan Ibu Cynthia Jesse. Iya. Rumah makan sing jenenge Lumintu to, Nduk? Lumintu, Mak. Lumintu kang mapan ana ing Malang. Iya. Dadi awake dhewe uga ora ana salahe, ora ana lupute, uga ndongake marang rumah makan terkait mergo iki wayangan virtual persembahan dari rumah makan Lumintu. Iya. Ayo, dongamu nek kepada rumah makan Lumintu piye? Ya muga-muga kabeh wae rumah makan Lumintu sak jajarane sak pegawene kabeh. Amin. Bisa ngrembaka lan raharja rahayune sesuai dengan namanya Lumintu. Tegese ora tau sepi. Rezekine terus Lumintu. Rezekine terus Lumintu sik ana wae lah nek wis sukses nanggap wayang meneh. Mergo arang Nduk sing sipate apa kuwi perusahaan sing non seni ya toh ning gelem nanggap wayang ki jaman saiki arang apa meneh keterak corona. Bener luar biasa bengi iki lain daripada yang lain. Iya. Dasare Ibu Cynthia Jesse tumrape awake dhewe sak keluarga besar Asta Brata Entertainment ya dudu wong liya ya toh. Iya, wis mancing dadi sedulur. Mancing dadi sedulur. Heeh. Buktine bengi iki ya disembadani. Bener. Jarikmu karo jarikku padha. Padha. Jarike penabuh padha. Padha kabeh. Kecuali sing ndang mergo ora muat. Ha iya. Ora wong kae mau ki tak kongkon ngene, sing ngendange aja kuwatir, jarike isih akeh. Jarik loro ki dadekno siji ora apa-apa. Ngono. Dadi ben kok barongan ngono kaya gliyah, gliyah, gliyah. Iki korban corona ya toh. Iya, piye, Mak? Iki kan wis lumayan stabil, tegese menurun ora kaya sing wingi-wingi. Nah, iki wayang virtual juga tidak virtual sepenuhnya, tapi yo memberi angin kepada penikmat dan penggemar seni sing katuran rawuh ana ing sanggar Asta Brata ning tetap menggunakan prokes. Ayo. Iya. Iki mau yen ora kleru sapa wae, Nduk, sing do rawuh, Nduk. Asline tembung ngene iki no disik-disik antakon asline. Piye? Aku ki arepe ngono sapa wae, Mak, sing takon lah kok kowe wis sapa wae, Nduk, ngono. Saya bingung ngene. Piye? Sapa wae? Sing jagongi sampeyan to, Mak. Sing rawuh, heeh, aku mau sing jagoni, jagongi para penonton utawa para tamu ingkang lenggah wonten sanggar Asta Brata. Betul. Wiwit sing paring pangestu sing pertama ya kuwi Bapak Ketua Pepadi, Om Partono, ome awake dhewe, ya to. Sing kapindhone uga ana Pepadi. Sing rawuh mau aku katone Pak Bambang Her ya rawuh. Perwakilan saka senior Pepadi Nganjuk ya, Nduk. Ya Pak Bambang Her, Pak sapa kuwi Titup Harjunadi. Ya rawuh kepareng estreni. Alhamdulillah wa syukurillah ing atase awake dhewe iki wayangane apik wae durung isih gliyak-gliyak wis iso diberkahi dening para-para senior ing pedalangan ya, Nduk.
mulane sing hati-hati oleh nyolahke gapit. Heeh. Mergo sing nonton ki mudeng wayang khususnya Nganjuk kabeh kuwi pendemen wayang luar biasa. Animo Nganjuk ki masyarakat sing seneng nonton wayang ki akeh. Heeh. Iki mau ya ditunggoni karo sesepuh budayawan saka Nganjuk. Sapa nduk sapa? Mbah Somo. Oh iya. Mbah Sumadi. Yo rawuh dibagekne, Mak. Ya, wilujeng rawuh Mbah Somo. Kejaba kuwi akeh banget saka NU Nahdlatul Ulama yo rawuh sapa ae, Mak, aku kok durung patek apal. Iki banome PCNU. Banome PCNU ya kuwi saka Les Bumi, Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia. Oh ngono. Ah, sapa ae sing kepareng rawuh? Iki mau iki mau perwakilan gitu. Oh, perwakilan. Dengkote Les Bumi. Sapa? Si Jenggot Naga. Weh. Sopo? Kuwi Mbah Jan. Oh, rawuh. Ya sak kanca komplit lho. Mbah Jan lan sak kanca. Kuwi sing biyen awake dhewe main film. Aduh iki pokoke bengi iki tirakatan ditunggoni piyai-piyai ngono kuwi hebat. Iki mau gono Pak Sony saka sing rencange bapak niku lho, Mas. Oh, sing donga pembukaan mau. Kuwi niku nggih pini sepuh saking Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Ngono kuwi awake dhewe iki dadi tembung sak tembung sing ngati-ngati. Sing ati-ati. Alhamdulillah. Kula Astabroto ki ora salah. Kita itu selalu dekat dengan ulama. Ada iki rombongane wong putih kok, Nduk. Allahumma amin ya. Iya. Jarine sing bonang limbuke saiki Islam ngono. Rumangsane aku ki ateis sapa piye. Nanging Nduk, pesenku kepada sing padha rawuh karo sing menonton lumantar live streaming. Piye? Di tengah kasus corona yang sudah stabil atau tidak memuncak, kita tetap jangan tidak boleh lengah, ya. Tidak boleh lengah, tetap waspada, tetap patuhi protokol kesehatan dari pemerintah 3M. Memakai masker, menjaga jarak, sitoke mencuci tangan. Ya sak bisa-bisa jaga prokes, sak bisa-bisa sak dewasane dirine pribadi. Bener. Iki lumantar netizen yo akeh sing mirsani, Mak. Piye-piye? Sapa bae nek awakmu nyawang, Dok? Oh, yo akeh. Sapa? Ning iki sing lumantar WA saka WA-ku. Saka Mbak Tatin Titot. Memantau Mas Badar, iki matur nuwun Mbak Tatin. Ya. Gelem nyindani awake dhewe ampuh jane. Ampuh, Dok. Ya. Yo ngene iki, sapa meneh? Lan wah akeh banget wis gak usah diwaca kabeh netizen. Tak bagekne muga-muga ya sing nonton iki tambah rezekine. Amin. Upama ya, upama lho iki. Piye? Upama netizen sak mono kae utawa sing gatekne ning YouTube ki dawurunan nyewu ngono ketok iso nanggap wayang. Oh iso. Iso, Dok. Ya tau iso. Kita itu tetap anu lho, bersyukur. Di tengah pandemi, walaupun jane pemerintah sendiri itu juga bingung ngatasi wong semono kae. Iya. Mergo yang terjadi bukan hanya di Indonesia tapi seluruh dunia. Seluruh dunia. Nah, makanya pemerintah bingung, awake dhewe iki jane wis bersyukur. Di tengah pandemi wis tahun 2020 sampai 2022 ini. Awake dhewe babar pisan yo ora terlalu nemen jagake marang pamarentah. Bener. Ayo wis sak bisa-bisa sikut apa is ibarate sirah go sikil, sikil go sirah, tetep fitrahnya seniman adalah berkarya. Ibadahnya seniman adalah berkarya. Tur ngene, Mak. Piye? Seniman ki mujudke mental, udu gawean. Lah dadi awake dhewe nek seniman ora iso tanggapan, ora iso bekarya, aja nyalahne pemerintah, aja nyalahne sapa wae. Ning piye carane awake dhewe tetep berkarya? Jaman ki saya maju. Yen jaman maju angin ki ya saya banter. Saya banter, Nduk. Angin banter kuwi mung menyisakan pohon terkuat. Pohon ya, dengan elingo. Akar terkuat ya, Nduk. Akar kuwi pondasi. Pondasi. Mula saka kuwi nek dadi seniman ngaku aku seniman apa neh KTP-ne ditulisi
seniman, profesi seniman. Lah kuwi kudu duwe mental seniman. Boh piye carane berkarya? Nyatane mak, nyatane. Hah? Ing corona iki yo akeh seniman-seniman anyar sing muncul. Lah, itu kan dibalik anunya, hakikatnya. Hakikate akeh artis-artis anyar sing muncul yo boh liwat via YouTube, apa via Facebook, Instagram apa TikTok yo ora apa-apa. Heeh. Yo kuwi sing jenenge seniman, Mak. Aja kuwatir ora iso mangan. Gusti Allah nyetake cecek wae sing nemplek ning tembok. Kuwi mangane kewan sing mabur. Kuwi apa dipikir secara logika ora nyambung. Ning dilalah Gusti Allah ngudratke ilate cicak kuwi iso melet dawa. Iya, bener ya bener. Tegese iki dibalik kuwi aja kuwatir ya. Kuwi mesti Gusti Allah nyukupi waton awake dhewe gelem jumangkah, waton awake dhewe gelem kumrembyah. Iya. Kembali ke benang merah. Piye piye. Acara ing bengi iki pancen meriah. Iya, bener. Ya ta, muga-muga sak rampunge acara iki Rumah Makan Lumintu semakin sukses dan semakin laris. Amin. Selangkah lebih maju dan Ibu Cynthia Jessica paringan berkah, amin. Barokah, rezeki turah-turah, kathah melimpah. Tur marang kebak marang barokah Allahumma. Amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal lagi Mas Bambang. Yuk. Sambahanku rintan lantalu mong
kang gumbresta mungkar lan nafsu. Dewi uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak dumateng Ibu Sumiati sekeluarga. Oh nggih, mau wis maringi Astabrata jajan sak mobil, Mak. Wah, luar biasa. Iki Ibu Sumiati sekeluarga adoh-adoh saking Blitar. Oh, saka Blitar adoh kono ya, Mak. Heeh, rene mung gawake ya to jajan-jajan semono akeh. Nggih, matur nuwun lemah teles Gusti Allah ingkang paring piwales. Amin, muga-muga rezekine ya lancar. Amin. Amin amin. Pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Supaya iso ngestreni awake dhewe wong loro ya, Mak. Amin ya robbal amin ya, Nduk. Nduk. Ya piye, Mak? Iki sing dianti-anti kudu wis dadi bukti ya kuwi awake dhewe menghibur pada malam hari ini dalam sajian wayang virtual ya ora dhewean. Oh ngono, Mak. Awake dhewe ya ngajak para kadang bintang tamu supaya ngregengake swasana ing bengi iki. Iya, Mak. Sik, Mak, aku takon. Piye piye piye? Sadurunge ngunggahne koncone awake dhewe. Betul betul. Iki kok cangik limbuan, mongko virtuali jarang cangik limbuan. Iki engko apa sewengi, Mak? Lho, gumantung sing nanggap. Sewengi ora sewengi permintaane Bu Sinta Jesi, sing penting ana limbuan lan goro-goro. Wah, cocok kuwi, cocok. Wis pokoke sewengi ora sewengi sembarang, ning penting ana limbuan karo goro-gorone. Nek iso bar goro-goro tancep koyon, setuju ora? Setuju ndase. Oke, ketane bercange ya to terus metu petrone apik. Apik nggo. Yo monggo, Mak, piye kono? Ah, iki Mas Yudo Bakia. Oh iya, monggo. Kang Mijil saka Ngawi. Heeh. Lan Mas Andi TB Kang Mijil saka Tuban. Oke, iya. Kon menghibur masyarakat ning kene. Ya. Sing lumantar rawuh langsung dan lumantar YouTube Astabrata Media. Oke oke ya. Ya. Ayo wayang minangka dadi kabudayan uga siar agama Islam. Heeh. Heeh. Monggo Mas Yudo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan ya ta. NKRI harga mati, solawat sampai mati, tobat sebelum mati. Monggo. Monggo Mas Yudo. Ayo musiknya style. Jadi iringnya apa ngono lho? Mas Tri. Oh. Wow. Oke, acak acak acak. Muhammad. Wa alhamdulillah gayeng. Alhamdulillah. Gayeng regeng dalu menika Astabrata luar biasa. Nggih, memang astagfirullah itu luar biasa memang. Astabrata, Mas. Astabrata. Luar biasa. Mas Akbar karo Mas Badar ki piyayine ya pirsa. Sapa to dagelane? Ha, Cak Yudo kuwi terkenal sebagai dagelan pondok Republik Indonesia. Wah. Rungane mulane munggah selawatan lho. Asma kinarya japa Akbar. Ah. Akbar iki saka tembung gedhe, gedhe derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Akbar. Amin. Mas Badar apa? Badar iki saka tembung al-badru tegese bulan purnama, sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini. Aku rungokno, rungokno, Astabrata rungokno. Mas itu dalam nek Mas Badar nerangi nggih. Nerangi. Nerangi apa metengi? Eh.
gak mesti, kadang ya nerangi, kadang ya meteng. Oh iya. Turunannya PLN ada. Oh iya. Tapi pan positif gak Mas Yudho? Positif. Akbar Badar. Akbar gede Badar, Wulan Purnomo, dagelane Yudho. Yudho. Kui Rahayu Do, kui Widodo. Rahayu kalis ing sambi, kalau Widodo orang apa-apa. Bapak edalangnya jenenge Pak Mubarok. Jenenge pun Pak Burak. Hei! Pak Barok. Mubarok. Oh alah, Mubarok kuwi jenang kudus. Kok jenang kudus? Mubarok, Mubarok kuwi tegese barokah. Barokah. Barokah kuwi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Amin. Kuwi Pak Barokah dagelane TB. T kuwi telek, B bebek. Kok ora ana jeneng islame. Oh, TB ora Islam blas. Yudho, Yudho Prasetyo. Umpama dadi dalang hebat Ki Dalang Yudho Prasetyo. Ki Dalang Akbar Siswa Carita lho. Enak. Ki Badar Lebda Irama lho. Enak. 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 Lah kowe apa? TB sapa kowe? TB Ki TB Sepiarto. Tapi ora, mulane ra tau entuk jawab wong Sepiarto, Sepiarto mergo corona. Pentingan gurune o lho. Ya ora sembarang o kok iso luar biasa. Luar biasa. Tahun baru pada 2022 ini betul. Beda dengan 2021. Bedane Mas Yudho. Biasane nek tahun baru mesti udan. Mesti jawah, ya. Mesti banjir betul. Dan lain sebagainya. Tapi malam hari ini terang benderang, berarti Gusti Allah ngridhoi Kanjeng Nabi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awake dhewe iki dungaren tahun baru wingi kok ya ora udan. Lho ora udan. Aku nek perkara udan iki jane ra piye-piye, Mas. Ning siji jalukanku. Apa? Aja nganti ana bledhek. Apa gluduk petir, petir. Kok iso karo bledhek karo gluduk kok kowe traumae sebabnya apa? Trauma waktu aku dilahirke mbokku ana ing alam Marco Polo kuwi. Marco Polo. Marco Polo. Ora Marco Polo. Marco Polo. Nah, pas aku ana ning ngene weteng Nawa Candra Dasamuka, Dasari Nawa Candra sedasa ari. Dasa muka ya dasa ari tengah wulan 10 desa kuwi ning 10 dina kleru terus ewe kuwi nek ping 6 tanggapan ngene iki lho kok iso ya kuwi kan nyuwun sewu anu Mas Akbar pripun pripun tak critane sejarah pripun pripun jaman semono iku rong ana bidan rong ana rumah sakit ora ana puskesmas aduh eneke dukun bayi heeh lah mbok kan ben pengin cepet akhire ngerabas lewat sawah lah kok udan riwis-riwis riwis-riwis neng tengah sawah lah kok bledek cahir nih mbokku semaput pelak aku metu separuh surut aku neng kore karo tingak tinguk tingak jan jan koy- dalam keadaan bayi ngono kuwi tenang jan koyo nyambek kuwi aku guys tingak tinguk tingak tinguk lha kok ana bledek biyanter cayer kowe kaget mencolot metu paling ora aku wedi terus mlebune jengut lho dadi genep bledek ping 10 iku mbokku jaitan 200 Mas kok iso lho lha perkara mlebu metu cengengesan iki ki sewane gone Pak Barok kok iso lha yo ning gone Pak Jenang Kudus iku Iki kajate Mas Yudho. Nggih. Adalah persembahan disponsori oleh Ibu Cynthia Jasi. Ibu Cynthia Jasi yang punya rumah makan Lumintu. Wes pon tepang lho. Lho. Yang punya rumah makan Lumintu Ibu Yamet Kudasi iku Pak. Ibu Cynthia Jasi. Yamet Kudasi. Ibu Cynthia Jasi kuwi sing pemilik rumah makan utawa depot Lumintu. Nah. Oh. Rumah aku tuh Bu Yamet sih tuh tiktok wi Yamet ku jasi gitu iku mulane penjenengane ngenek ning ngene iki kita kese wujud rasa syukur lak ngeten ta Mas Akbar betul rasa syukur la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna azabi la sadid pucet pas TV pucet kupenge terus abang raine mingkup nah. Mesti aku anggere maca Arab bingkluk kowe
Sedekahul adzim. Alah lah. Kok sedekahullah lho. Sapa gedheke rasa syukur ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Wong syukur ki ora mung cukup diucapke tapi diincepne ning jroning ati, ditindakke kanthi pakarti. Lho, bengi iki contone wayang kulit. Sedekah rasa nyenengne wong akeh, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Amin. Kok iso, Mas? Lho iya ta. Kulo makrobin sedakotin gawe senenge wong akeh sedakoh. Sedakoh. Ngapa? Kaken jenang. Dadi wong niku nek gelem sedakoh kuwi mesti mlebu swarga. Iya. Ngapa to, Mas? Lho jenenge wong ya ora ngerti lagi belajar agama nggih to. Ha iya, Mbak Cangik kali Mbak Limbu. Ya sapa ngerti nek aku sering ngrungokno awakmu ngene iki ceramah kan ya iso pinter pancen la insar. Alah alah alah. Gawe senenge wong akeh. Swarga. Contone Mas Akbar. Dalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus. Rungokno kupingmu, rumus Mas Dewi. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti swarga. Swarga. Rumus itu. Wae krungu malaikat lambemu ditapuk ora iso bali kowe. Kok iso iki lho? Kok senengane nggae peraturan dewi. Lah iki fakta lho, fakta. Iki dalil lho, valid lho iki dalile. Sahih iki. Dalil akli mawon nakli. Heeh. Wah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi lho, dalen lili-lili ngono iki sing apa kae. Senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Ya durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampai ngerti cawe cok seneng gune guyangan. Kok iso tekan guyangan? Lah kuwi guys, senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 rong dina rawangi sak bijete. Wis, jal kuwi lebus warga apa ora kuwi? Lah kowe mbok padakne kono, kowe aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal, nakal. Guyangan nggone wong nakal-nakal. Iya kuwi, kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho. Kone kok nggone wong ramah. Ramah. Kok iso kae nggone wong wedok nakal-nakal aja dolan rono kowe. Aku lagi lewate di sapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye? Monggo pinarak kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa kuwi? Mangke kula mriku kali Pak Mubarok. Lambimu lho, lambimu lho. Asmane Mubarok barokah iso sobat urut guyangan rumangsamu. Sapa ngerti golek jenang? Golek jenang terus mlebu metu mlebu metu. Rumang sampe. Kok iku gone wong ramah, ora gone wong nakal ya kae. Sing tengah iku ramah kabeh Mas ning kono kuwi. Kok iso? Dene sing pojok kae gone pojok buyangan kuwi. Heh, aja rono. Nyapa? Angker. Wingit, wingit. Kok iso? Kulon nate liwat kulon diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye Mas? Lha kok aku liwat pojokan. Diwedeni kuntilanak. Heeh, ning pojokan piye Mas? Heh. Nek guyangan ya piye? Heeh, ning guyangan mah pojok lha kok diwedeni swara cawe dok. Piye? Kaya gak kuntilanak iki kayane kuntilanak. Kayane kaya dudu kuntilanak. Kuntilanak. Swarane lho piye? Aku lagi liwat. Peteng-peteng lah kok ngarepe pojok kuwi. Ya nek cedhak kamar sing anu kae. Piye? Lah kok aku sepupu iki. Oke. Sedo. Kae Mas Do. Sik kae dudu kuntilanak. Apa? Kae ngono wong nyuluh kodhok. Ngawur rae kok kuntilanak. Lah kok aku metu kok lah kok tibane wah kon ketok kancaku. Sapa? Lah kok Pak Mubarok ya metu kok kono. Tengengesan iki. Iki jenenge putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B kelas sing A. Oh. Rumangsamu.
kamu kok iso suwane nganjuk iki paling tidak nganjuk iki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim sungkem bekti kula kagem para bini sepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika ugi ingkang mirsani lumantar Hastabrata. Ya. Ngono. Iki sak liyane saking senior pepadi nganjuk ugi pepadi ada anu, ada anu Mas Yuto. Napa? Saking Les Bumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Gus Lukman, Les Bumi. Ora ngerti Les Bumi, rumo Les Karbit kowe. Ulas. Wong kok Les Bumi apa, Mas? Les Bumi iki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama. Ero, ramudeng kowe. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenyek agamaku kowe? Omahmu ngawi kok sombong. Lah Mas, omahku ngawi, omahmu ndi? Tuban, Mas, Bumi Wali. Wee Tuban. Bumi Wali. Percaya aku Tuban iki Bumi Wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Masjid Agung Tuban karo alun-alun. Heh. Tambire aku, Mas. Ojo macem-macem kuwi. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho. Tambire aku. Tambire sing piye? Lah, lah ngono jare cah pondok. Saya ngurusi masjid lho, kae jenenge takmir. Takmir tambir. Takmir. Ya ulah dia tambir. Lah nuwun sewu lho Mas. Pripun-pripun Mas Akbar? Wong dadi santri ki kowe ki gak duwe potongan belas kowe kuwi. Lah Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon, beskapan, jarian, identitas seorang dalang. Heeh, demes. Demes. Sinden, demes. Kelungan, kebaya, jarian, ketok gantes, ketok luwes, ketok demes sebagai seorang sinden atau waranggono. Lah kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Weh, aja ngenyek Mas. Nyuwun sewu Mas Akbar, Mas Badar. Apa? Ambil aku yang ngene iki, ben wong ngertine aku santri. Tak ke identitas, Mas. Identitasnya? Dodo kuwi tak tato masjid. Beserta imam saking fanatike Mas Yuto. Fanatik. Ya Allah, ya Allah masjid. Beserta imam, makmum dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. Komplit neong retem. Masa ya masjid tak? Piye to weteng? Lho, tak tato beduk. Santri Mas. Wetengmu mbok tato beduk apa ya iso muni? Yo iso to. Lah tabuhe. Lagi ini sore. Masuk. Tabuh orang ditato mereka kok tato nih. Tabuh butel kok. Mulanya kenapa kok Tuban kuwi diarani Bumi Wali? Wis pas. Kok iso? Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. Plat nomere Tuban S kok iso S? Mergo ning kene ku ana makame Sunan. Mulane plat nomere S. Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. Alah alah iki lho apa kok iso Sunandir wereng. Mek Tuban plate S sebab ning kono ana makame Sunan. Lah Surabaya kok L. Mergo ning kono ku cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut. Manggone ning Surabaya. Mulane plat nomere L. Lah nganjuk kok AG. Mergo ning kono ada guyangan. Eh. Ngono lho. Jadi nek ora ana biangan gak mungkin pati age. Oh. Dadi age kuwi saka tembung ada guyangan. Lah Jakarta kok B? Mergo ning kono daerah banjir. Oh iya. Sering banjir, mulane ngarep dikeki B. Lah saiki Ponorogo kok AE. Oh. Lah kono kan daerah warok, Mas. Rio. Lah Rio kok AE? Lho, Rio nek senggak iku piye? Piye? AE, AE, AE. Ora tau kok BC, BC ra. Ora tau ya. Iya. Sejarahnya kuwi ngono mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu agamane sampean napa? Lho Islam, Dek. Islam. Mas Badar, Mas jenenge wis Badarudin. Iya Islam ta kok. Badar ora Badarudin. Mboten Badarudin nggih. Ora ku. Mas Ido, Mas Ido, Mas Ido. Agamamu Muhammad Yudo Ali bin Sokep. Oh. Sokep aku jenengku. Mas Yudo iki Les Bumi Ngawi. Les Bumi. Aku Les Bumi Nganjuk jelas Islam. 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 Aku ning omah celuanku Pak Sokep, Pak Sokep. Ngono kok. Piye tek kowe iki? Piye, piye? Kok nek kono Islam Islam sapa? Piye? Dagelan lo jenenge Kep Sokep. Ora mau. Dagelan lo jenenge Sokep lho. Mas nek pas ning ngisor panggung agamane apa, Mas? Islam.
sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha Segala Maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya? Ya percaya toh. Saya iman, orang beriman harus percaya. Ana aku tak takon. Oke, sitok wae pertanyaanku. Siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Kyai segoro nglabur langit tanpa kok para-para kyai. Para kyai sing rawuh. Para kyai alim ulama, para ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Cetek. Kok iso cetek? Aku mung takon. Jawaban dhisik Mas Yudo. Sing go sembah sapa? Gusti Allah. Percaya ana Gusti Allah? Percaya ta wong beriman kok tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Deder ilmuku. Les bumi ngawi. Les bumi trimo mbok padane Gusti Allah manggone ning ndi? Qalbu mukmin baitullah. Di dalam hati yang suci, di situ tempatnya Allah. Hati kang resik, hati kang suci, hati ne wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Mukmin lho. Delo aku. Eh pucet jelas bener iki. Harga diriku jatuh nek ate gawe jawab. Sokepet ngomong. Sampai jupi pasti mana ya coba. Iya bener apa ora? Bener ora. Qalbu mukmin baitullah. Manggone ning ning ati kang suci, ati kang resik. Dadi Gusti Allah manggone ning papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. Ning gone ati. Iya, saiki ana peso. Dodemu tak bleh jret. Ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane. Ngerti? Napa, Mas? Pertanyaane opo mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Ar-Rahman ala Arsy tawa. Gusti Allah ki ning langit sapitu. Lah, Sidratul Muntaha. Lah, langit sapitu. Langit sapitu. Kemeruh sampean. Loh, iki dalil. Loh, dalil. Sampeyan kok ngerti kok ngomong langit sapitu? Quran sunnah. Lah, betul. Seto sampean sap siji rong tau rono kok ngomong sapitu. Wong ning sap siji rong tau lho. Sik, sik, aja ngate kala, Mas. Heeh, heeh. Gusti Allah ki manggone cedhak karo urat nadi. Lah, iki bener. Gusti Allah, rungokno kupingmu, be, telek bebek. Kowe menjatuhkan harga diri kowe. Sik, Gusti Allah panggone ning dekat dengan urat nadi. Saiki mumpung urat nadimu kena peso sriet. Dadi Gusti Allah melok mati lho. Ilmumu yo gak mencantumkan identitasmu, kip, sokip. Sik. Sampeyan iso gelar, kudu iso gulung. Iso buka, kudu iso nutup kediri kutane. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu, keluane nek menungso entute. Omongane ya, omongane. Omongane. Omongane kentut. Saiki ada pertanyaan, pasti ada jawaban. Tidak menyinggung perasaan orang lain. Siap. Gusti Allah manggone ning ndi? Iki mumpung di live streaming. Jadi ini bukan penistaan agama, orang lecehin agama. Betul, betul. Jawaban, iki jawaban. Ilmu tambahan gawe santri-santri sing. Iki tapi masuk logika ya? Logika. Masuk logika. Mboten pelecehan. Dalil nakli dan naklinya mencukupi ya. Betul. Iki aku lagi ngerti saka marotuwaku. Ya ampun marotuwamu. Lah ngomong iki kowe, nek Gusti Allah manggone ning ndi ku diomongi marotuwaku. Marotuwa nggo literasi lho. Ngerti pengen ngerti ora? Gusti Allah manggone ning ndi? Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Lho ya ampun ya ampun. Ngene iki jenenge kan mengada-ada Mas. Iya, mengada-ada. Gusti Allah manggone ning dhuwur lemari. Ngono iso ki lho. Kok iso jelas tidak nyambung Mas Tebe. Iya lho Mas. Wingi marotuwa kuwi arep budal kenduren bancakan slametan. Kuwi kan nggae busana koko. Goleki kopiah ora eneng. Digoleki ning ngene kamar tidur. Wah, ora eneng. Ruang tamu. Ruang tamu ora eneng. Ning pawon ora eneng. Ora eneng. Lah kok ngingeti lemari? Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho Mas. Sedo. Eh. Awak nek salate kok mantep lemari mulane. Iki penjelasane angel lho ki dicerna sik bali nono to. Bali dibali. Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Wi jarene sapa? Marotuwaku. Kok iso? Wingi marotuwaku arep budal slametan. Kendurenan duren kan nggih busana muslim. Heeh. Gule kopiah ra eneng, songkoke ra eneng. Heeh. Barang gule ning gune kamar tidur. Ora eneng. Pawon ora eneng. Ruang tamu ora eneng. Kan bingung. Bingung. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Lah aku krungu. Dadi Gusti Allah kuwi manggone ning dhuwur lemari. Masih do iki jare sing ora jane tukang sono nek kabel lecet ora ya. Bagi apa? Kuwi nyetrum cangkemmu lho.
wong kok nak aduh Gusti yo ampun nuwun lho Gusti ya Allah. Ngene lho Mas tak jelas nih maksudnya marang tua iki kok ora Gusti Allah metingkring ning dhuwur lemari ngono ora. Maksudnya Gus anu ki maksudnya kopiahe ki lho sing ning dhuwur lemari karepe marang tua nem. Ya ampun ya ampun. Jelas nomor. Marang tuaku iku ora ngomong ya kopiah tibane manggone kene. Ora ngomong ngono. Ngomongnya ya Allah tibane manggone ning kene. Kuwi lho diomongi kok. Dadi ora muni ya kopiah ora. Ora marang tuamu jek urip. Yo isih, tulung idonono ya nek. Eh, yo aja lho. Kan nyapa? Dene tak idoni engko nek wong mutung, ora gelem goleki Gusti Allah manggone ning ndi. Lah kok ora ngerti. Oh, cengengesan. Wong bedhekan ki mbaya sing logika. Wong iki para kawula muda, para nom-noman akademisi, ilmunya hebat iki, kok bedhekan. Iki kuliah kabeh lho Mas Yudo. Kuliah. Lah kowe roh sing gender iki. Iki kuliah iki semester 20. Wah, kowe. Semester 20 ini nggone kampus ya Allah. Semester 20. Kuwi dadi TU. Masih kaya tuku kain ner mayu. Aku kurang sopan piye saiki Mas? Loh. Lagi mlebus ngucapne sing kaya sepuh-sepuh wilujeng dalu. Sing gawe nom-noman selamat pagi. Jal saiki kowe ngucapno gawe ketua les bumi nganggo apa? Basa Arab. Lah aku ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basa saya iso ngaji berang. Lho ngaji aku bahasa Arabku katam. Arab aku gagelan pondok lho, gagelan pondok. Aku sirahe bahasa Arab apa? Ra'sun. Ngakno kupingmu. Ra'sun mripat ainun. Lah kuwi lho. Dene yo iso lho. Iso ta pondok kok. Saiki nek selamat. Tafadhol. Nah, silakan. Tafadhol. Toyib, baik. Toyib, bagus, baik. Toyib. Innallaha ma'asabirin, Innallaha ma'asabirin. Ha, kuwi. Wong sabar kasih Gusti Allah. Syukron, terima kasih. Syukron kuwi dalang to. Hei. Bahasa Arabe syukron kuwi terima kasih. Terima kasih. Lah ya mau nek sirah apa? Rakso, ripat. Ainun, selamat pagi. Oh, gak eruh aku. Gu ngeruh aku nek selamat pagi dereng ngertas kok. Okay. Selamat pagi. Oh, kok afadol. Ya kan Mas Yudo pas pelajaran kuwi gak angkat. Pas selamat pagi kuwi aku pas jurang kuwi aku keturon. Nah, keturon. Dadi rapal. Wah, padu ora iso ngomong keturon. Nek kepala Rosun mata ainun nek selamat pagi bakto subuh selamat pagi bakto subuh bakto ora kok bakto subuh niru tapi bakto subuh nek selamat pagi selamat siang bakto duhur selamat malam aku roh berarti apa bakto isa cengengesan buk dabak do apa dol sukron karo apa mubarok hei kok sih diapal mubarok kan bangsane uang bedean ini sing ilmiah woi kok kejap jalan ilmiah lagi masamu kepo pinter mobil loh mas yang ini loh mas badar ini S1 S2 mas S2 deh S2 aku lo S1 mas akbar S1 mas badar S2 aku elek-elek ya S1 ora kok wong pinter itu bukan didasarkan oleh gelar ya tapi oleh IQ memang IQ ini nek gak salah sak gelas 500 IQ tolololololot IQ wih loh aku wain Akiyu itu yang ini loh melok grup pangunci loh apa kuih? Pagi yudan ngunjuk Akiyu loh siyuh piye bedaan apa jajal? Kewan, ngerti kewan? Ya roh tuh aku kewan itu termasuk ilmu biologi kewan apa yang buntutnya limo? Orang enak, iki ngawur pertanyaannya gak masuk akal, gak logika ya. Gak logika. Mubengo jagat orang enak. Jagat tepung gelang masih atau dibelah dadi limo. Orang enak kewan kau buntute limo. Orang enak. Paling palmer, paling paloro. Buntut yo siji. Loro kaken ngomong S1, S2. Lho, akademis. Akademis wong e ora enek buntut 5. Ora nalar kowe ora. Ora nalar, paling paloro. Loro. Mat cabang. Heeh. Ngene yo tole. Alah alah karo badar. Sinau dhisik. Sadurunge mungsuh bapa. Kuwi bapa. Bar gowo. Kuwi tulung ilmiahnya, Mas. Hah. Kewan buntute limo kuwi ana. Ora enak, Mas. Ana. Ora enak. Ana. Kewan buntute limo apa? Wedhus. Ha. Lah kok iso wedhus iki lho? Wedhus nomere pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Lah, wis. Eh
sehat itu bukan jaminan loh. Bener, TB bener, TB bener. Iki jenenge pekat penyakit masyarakat Mas Yudho. Wis salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama. Hewan buntute 5 mah, Pak. Wedhus, Pak Isa. Wedhus nomor togele piro? 35. Kepalane 3, buntute 5. Oh iya bener, Mas. Ngepul kok mbak lawang to, Mas. Dan S2 R1 ya apa? Nek apa 35? Wedhus. Nek 32. Ulo. 23 ketek. 02 bekecot. Selikur. Uyangan. Hei! Kapal, papat pitu. Banci to, Mas. Kowe kok apal? Apal aku biyen bandar kok kaya to. Pak polisi. Pangakoso. Cengengesan kowe. Niki sing baku mengucapkan muga-muga Bu Sintiadasi. Sintiadasi. Ya. Asmane rumah makane we lumintu. Tiga suku kata lumintu. Wah, luar dalam ruangannya akan selalu dijaga kenyamanannya karena rumah makan lumintu bukan hanya mengutamakan perasaan tapi juga kenyamanan. Oh iya, iya. Jatuh hebat. Lu lagi lu luar dalam itu nyaman. Iya. Tempatnya api min minta apa saja akan selalu dilayani karena Anda senang, kami pun ikut senang. Oh. Kepuasan pelanggan lebih diutamakan. Betul, karena lumintu mengatasi masalah tanpa masalah. Gadean. Pegadean. Min terakhir turahan. Wow. Turahane berarti insya Allah barokah gawe nanggap wayang karo dagelan minangka wujud syukure Bu Cynthia Jesse. Edan. Mbak, bagaimanapun kita tidak akan bisa lepas dari peran Bu Cynthia Jesse. Ya. Dari mana kita berasal pasti akan kembali ke asalnya. Aku ini adalah seorang gembala sapi. Jelas. Apa? Segala macam matematika, bahasa Inggris apapun ya kowe kudu iso ta. Muda-muda semangatnya akademisi. Heeh. Itu lho. Sopo to blangkone ben ketok gundul. Lah. Kowe suwangmu kan mau. Wong sing dinteni gundulmu kuwi lho. Kuwi lho. Dan gilap. Lah, otakmu kok ya cemerlang ngono lho kayane. Cemerlang. Otakmu lho. Kuwi jare anu to dituthuk iso muni to. Kuwi apa diduduk iso muni apa disumet iso makan? Disumet nggih makan, diduduk nggih muni niki mboten mesti ya. Wis ora sakti ya. Ya ngono aku sakti. Wong cengengesan rumangsamu iki sowan paweh panglipur kanggo Bapak Ibu para sing mirsani lumantar YouTube. Betul. Seorang lali mengucapkan selamat tahun baru 2022. Selamat tinggal tahun baru 2021. Doanya ya semoga di tahun baru ini kita semuanya mempunyai barang-barang yang baru. Contohnya kalender. Oh iya. Kuwi wis mesti. Kalender kuwi wis mesti kok barang baru apa ngono lho. Yang kedua, moga-moga sampean tahun baru iki iso nganyari, Mas. Nganyari apa? Pajak kendaraan. Orang bijak tak pajak. Oh iya, sing nomor 3, moga-moga iso kabeh sing rawuh ning kene iso sendang duwe omah kabeh. Amin. Omah anyar. Amin. Kaya kula omahku anyar. Iya ta Mas Ido? Oh nggih, omah anyar niki. Weh, sampean ngertos lawange diukir niki. Masyaallah, gur sadagelan lawange diukir. Sadagelan lawange diukir gebyok. Mbok ukir ya, Kek. Sing ngomong sapa? Lah kae, tewapuk pisan. Kek gak mbok ukir, dipangan rayap goblok. Tapi saking omahku suwapi. Lah wingi kula kan bingung. Piye, Mas? Aku kan bangun omah rego 100 juta, Mas. Iya. Lah aku kan pengen omahku imat jantor regane 100 juta. Tapi di Sawang ketok elit, ketok elit dan ketok mewah. Heeh, ben padha karo di Sawang omah rego 100 juta. Aku kan bingung carane piye iki. Sik gorong juta kok ya. Sik ta. Omahmu rego pira? 100 juta. Lah terus karepmu ben ketok mewah. Aku pengen apik mewah. Nek Sawang kaya omah mewah kaya rego 100 juta. Lah, ku carane piye? Omahmu bongen terus dicet.
Pokoke nesu lho. Ora nesune ngono kok. Ora sombong Mas wingi. Tahun 2020. Kok dene Bang angsal penghargaan. Penghargaan apa Mas itu? Selamat. Nggih. Saking Bapak Presiden ya Mas ini rasa salah. Masya Allah Insinyur Bapak Haji Joko Widodo. Nggih, Ibu. Penghargaan apa? Ibu Kofifah mawon lewat Menteri Kesehatan. Dadi menerima penghargaan Mbok Dhe kula niku sebagai dukun bayi teladan Republik Indonesia. Lah alah wong dukun bayi mbok pamerne lho. Kehebatannya dukun bayi itu apa? Kelebihannya apa? Kalah dengan dokter modern, modern. Dan ilmu modern. Ilmu kok modern. Dukun bayi, milenial lho Mas kok cerita dukun bayi. Dokter bidan iki nangane wong babarane piro? Paling loro utawa telu. Mentok. Mulane kuwi gantuk penghargaan beda karo mbok dheku. Mbok demo sekali nangane wong babaran, kuwi wong selawe, wong 30 bareng iso. Sedina nangane wong babaran 30, ora trimo sedina bareng kuwi Mas. Lah iki carane utawa resepe piye Mas? Warisan nenek moyang. Wah niki niki leluhur Mas. Leluhur. Perlu perlu iki. Takone tak takone mbok dhe kok iso nangane wong babaran akeh iso cepet kuwi carane piye to? Heh, gampang le. Kaya wong babaran kaya deloken nek wis buka 48 kakean kakean buka 48 buka 6 ngono lho 48 iki sak lapangan busuk sak cengel ya apa ora masuk angin wis ora masuk wis pokoke buka pira terus umume buka 6 buka 6 buka 6 ke delengan incengan heh terus grayang ngono nek wis ketok rambuté jabutan ditarik dijabut bayi mesti lahir oh brilian kiri rumus baru Mas betul sepele ketok resep sepele tetapi menyelesaikan masalah dibuka roh rambuté ditarik bayi lahir oh lah kocap wingi kan mbok ora sombong dimulai ku nangani wong 20 lho bareng kan aku celuk le kowe tulung tangan sing 5 lah kan mesti marahi aku kita resepin aku oke siap ayo wong limo sekarang babaran melu kabeh buat tangani dhewe tangani takon baris mlebu kamar mlebu kamar kabeh bleng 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 lawang tak kunci aku malik sret wayahe wayahe apa wayahe babaran terus wayahe arep babaran aku terus ha wong ujo-ujo sing arep babaran turu mlumah kabeh blek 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 aku semak aku karo kalem-kalem Mas. Aku ndonga bismillahirrahmanirrahim. Rok buka. Lho. Kaya malaikat nakoni mayit. Man rok buka kaya malaikat nakoni mayit. Rok buka roke takon buka iki lho Mas. Oh. Ngono to. Roke kon buka. Roke buka karo nyambi malaikat. Masuk Mbak. Plek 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 plek. Aku nyedak karo. Loh, opo iki? Orang sih toh, aku jadi bujurnya sing babaran kok gitu. Enggak, aku dulu ceritamu lo terharu lo. Aku tuh sing kaget, orang tahu kerja gitu. Opoi, masalahnya kan kue rong tahu roh. Sumpah roh barang baru bagi kamu. Tenan, ya kok nyedak deh. Tak swawangan, tak swawangi ketok. Oh, bisa mau ngancep nomor. Boe, macam boe, boe. Ayo tuh mas, cepet mas, suwi-suwi, harus lara kuat lu. Langsungnya kon pernapasan. Si, aku sih nih, biar sampean kuat bu, iki tak kei minuman larutan penyegar cap kaki 9. Tiga, aku tuku telu. Oh iya, bener. Lu nyu cangkemin, lu nyu telu. IQ nya cerdas, cerdas. Terus, tarik. Bunga, ayo. Bi, plak. Terus, tol kipas. Apa kena AC nih? Orang lu jadi omang desa, tau ini. Kipas angin. Yut sang iri, Ben, kersane buatan sumuk. Orang dirubung lalu. Terus, ayo tarik napas. Tarik napas, Bu. Tahan. Tahan Bu tarik napas. Ora iki lho. Iki tak ya aja sinden. Tarik napas. Dudu. Tarik napas. Heh Bu, tarik tahan, tarik napas. Lho Bu. Wis kita. Aduh. Kowe tok. Abute opo to? Lah tak kaya ngene. Tek. Grayang iki. Ya pun dia. Bayi lahir dengan selamat. Mboke semaput. Lah kok iso? Aku keliru gune mboke. Sumpah podo kritinge rambut e. Cengengesan iki kok iso. Ora iso mbitane rambut ora. Napas. Napas. Iki lho kan ngono kuwi. Nanti ngono kuwi. Tapi yo ora keahlian panjenengan. Ora keahlian iki yo ora keahlian iki mesti ra iso. Iso, Mas. Lane ahlimu sebagai dagelan iki sinden dimanfaatke. Ah, mulo dagelan iki blangkone digosek. Eh, apa pantes dagelan gundul apa pantes? Blangkone digo. Digosek. Ayo. Coba iki.
Coba ini. Loh. Nah, Slendro. Slendro. Niken Salindri ya, Salindro. So Slendro. Niken Salindri. Oh, Salindri. Malah kita Salindro. Tapi Pak anu Mas TB iki anu lho, resikan lho. Blangkone iso wangi ngono lho. Blangkone wangi nggih. Blangkone wangi lho. Nggih, blangkone wangi. Wangi. Ambune lho, aku kok keringetku koyo wangi. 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 Yo kuwi Mas, wonge kan kok babrang terus takon kaji pasti. Napa? Napa ndasmu? Dikek minyak kapak lho. Ora kaya. Ki manfaatne iki lho, sesinden. Sing di kowe sing mbok pilih sing dhisik. Ambune nganti tekan kene. Kawur abet. Wong dasa dibalsem iki piye karo? Api lho. Api lho. Ben piye ngono kuwi ben piye? Mangga anu dek niken dek niken. Tang ayo. Ayo. Anu kowe kadung apa? Kelakan tresno, ninggal tresno. Apa iki? Dek nik. Hah? Ninggal katresnan dek niken iki. Spote. Cepat. Ya monggo, dek areo. Blongsongen krek anu lho. Kresek iki lho blongsongen. Ben kaya nongko. Iki nyapa to ganggu pegeder berang itu. Beder kono lho. Lah ganggu lho. Tinggu. Eh malah kaya bidan. ayo Dek Niken, ayo. Ayo Dek Niken. Gone kumpul-kumpulan. Oke. Tahu nopo lagu ini? Ini Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Sepote lah dua bu. Sepote sak lagu. Nyuwune niku dek niken ben marem nopo. Ben marem ben meriah. Nggih, milujeng dalu. Dalu sayang. Nggih, mak sangek kalian Mbak Limbo. Wale. Madepe. Mak sangek kalian Mbak Limbo. Alhamdulillah.
saged sowan mriki malih nggih Mas. Iya, aku kok bingung mending sampean tumpuk kene lho. Enake ning kono kabeh enake. Oh, enake. Padha lingak-linguk ngene lho. Tapi kok ngarep ngarep. Oh, oh. Iya, iki acaranya adalah syukuran tahun baru. Tahun baru dan juga ulang tahun restoran Lumintu. Yang punya adalah Tante Cynthia Jesse. Cynthia Jesse. Iya kok mesti kok Tante Jesse ya? Jane sing liyane ndi to Mas? Lah iya sing liyane kok ndang berbul-bul. Lah ya padahal ki dhewe ki super murah lho ya. Oh super murah. Iya saiklase ya dhewe. Pokoke paket ngene iki super murah. Iya paket ngene iki super murah. Super murah. Awak dhewe dicicil ping 4 te oleh kok. Lho, malah ngene iki saiklase ndak apa-apa. Saiklase. Tapi lek iso aja kebacut lah ngono. Liane ora gelem ya mbok busin aja sih seminggu pisan ngono lho jan. Eh kok mergo pas momennya kan pas. Momennya pas. Satu syukuran, yang kedua menyambut tahun baru 2022 sekaligus merayakan kemenangan Thailand juara Piala AFF. Ngono kuwi jenenge iki ora jiwa patriotisme. NKRI-mu di mana? NKRI-mu di mana? Kamu berdiri di bumi Indonesia, minum air Indonesia, tanah yang kamu injak bumi Indonesia. Kenapa kamu begitu? Bener, walaupun aku di Indonesia, tapi setiap hari saya makan kakas Thailand, Mas. Oh iya, bener. Tetapi kamu juga harus bangga sebagai warga negara Indonesia. Betul. So 4-0 karo loro pojok. Iya. Niken ki ra ngerti bal-balan. Ra ngerti bal-balan. Bal-balan. Kaya iso-iso bal-balan dhewe lah. Aku lho sing pinter bal-balan ora sombong. Ora sombong. Lho, aku ki lho dadi gelandangan suwi aku. Seta. Kuwi lho sing ning arep bagian tengah lho. Gelandang. Lah kowe kan nek gak dadi gelandang ora tak dukung kok ngguri. Dadi apa? Gedabek. Heh, back. Ayo gedabek. Mas aku dadi gedabek nek gak enek sing jaga gawang aku sebagai klaper. Kiper. Lah iya karo nggowo klaper ngene. Tapi kan aku olahragane liyo nek aku. Napa Mas? Babat badminton. Lah sampean iso. Apa badminton? Badminton. Lah sampean iso dadi badminton nek ora tak dukung karena aku poso semangat. Apa? Eh dadi apa? Cheerleader. Udah cheerleader. Aku babasket. Ah, gitu. Babasket. Iya, babasket iki dadi bal apik iki. Bal. Apik banget ketoke ya. Iki bal apa bakso beranak? Dene kan. Oh nggih, pripun Mas? Doanya di tahun baru nopo? Oh iya, doanya nggih. Niki terima kasih untuk Tante Jessie yang baik hati, yang cantik sekali. Semoga di tahun 2022 tambah baik hatinya. Amin. Baik rezekinya. Lancar rezekine. Heeh. Amin. Baik akhlaknya, pokoknya baik sembarangnya. Amin. Iya, iki lho, dene sing yuswane isih timur masih muda. Dungane api logis ya toh. Tua dungo ora pecus. Wah, gak nalar. Dek ini kelas berapa sekarang? Aku kelas 1 SMP. Hebat, kelas 1 SMP pinter nyiden. Anakmu kelas 6 SD meteng. Oh, ora iso ta Mas kok meteng. Banyuran lawas. Lah nyapa iso? Terus. Lah piye? Kok iso? Ana aku ora meteng kok. Lah nyapa? Wis nairke. Amin. Oh iya Om Yuda, Yuda tadi kesini jam berapa? Saya jam 9 sudah sampai sini. Jam 9 sudah sampai sini ya tadi ya. Iya, udah makan? Sudah. Udah makan Mas Badar? Sampun. Mas Akbar? Oh sudah. Oh sudah. Tadi makannya enak ya. Enak sekali. Aku sampai imbuh peng 2 loh. Gimana kabarnya sampean, sehat kan? Sehat dong. Sekeluarga sehat? Keluarga sehat. Oh anak sing saku ke sehat kok ya. Sehat. Kenal, oh ya kenal, pinter rek saiki yo. Saiki pinter kok enggak sampe pinter saiki. Lho lah anu dia kan sekolah. Iya sekolah. Sekarang kelas 1 SMP. Eh kelas 1 SMA, Ding. Oh SMA iya. Iya. Yang sama kamu itu. Koncone, koncone anakku. Dulu cetan sama aku gitu. Waktu dalang itu kan. Iya cetan. Iya kan kamu itu kan ke rumahku waktu itu. Iya waktu itu ya. Aku, kamu kan juga datang sama mama ya itu. Oh iya. Sama mama. Kamu kan ae sampean iki. Apa to iki?
Saya nyapa. Anak saya. Nyapa. Anakmu nyapa. Iki lho sapa? Iki lho sapa? Anak saya sakit. Lah terus nyapa hubungane mbek aku? Hubungane apa? Kok sakit-sakit. Iki lho sapa? Kenapa? Iki lho sapa? Iki lho sapa? Iki grupe sapa? Ha, kowe lho. Iki grup Hasa Brata ora grup pedanyangan. Ha. Anakku lara. Terus sapa? Minta lor sumbangan Gunung Semeru. Oh, cengengesan ngono kuwi. Cengengesan ngene iki gek. Aja cepet. Aja cepet. Kowe engko nek tularan ireng aja cepet-cepet. Iki mau jarene duwe lara TBC ya. Iya, menang cedak. TB itu kepanjangannya TBC ya bener. Bener, bener. Bener, he. Bener, Pak. Kene iki wis elek barang ngene iki ya sudah rumon lho cah iki. Kowe nek cedak karo TB, kowe kaya bulan dirembeti tekek. Makane adoh-adoh ya. Lah aku mau rabi karo iki nek duwe anak. Kaya apa? Kula weling. Kaya ulah weling kok bangga lho kok iso. Lah iya, ngene iki lho gek bocah ngene iki njajal lek ditakoni ngene iki apa ya krungu lho cah. Apa krungu? Apa ngene iki cah budek kuwi. Ngene iki ya sudah rungon paling ngene iki. Sudah rungon, kupeng enak nyilih iki. Njajal, Mas Yuda. Tadi tadi kesini tadi lek wis maem yo. Sampun, sampun. Udah yo. Sampun maem. Terus tadi make up-nya jam berapa? Make up-nya saya jam 9:30. Jam 9:30 ya, aku jam 4. Nah ngene iki lek sampean krungu-krungu. Aku yo bab sering THR kok. THT. Iya, yo cedek THR. Iya. Apa itu, Rena? Ya ta. Lho, ya ta. Mesti ta. Mesti ta kowe iki. Ndak krungu, budek. Budek kowe iki. Mas sampean jenengan mau sampun dahar? Oh, sampun, sampun. Sampun. Sampun krungu. Enak. Dua kali saya tadi. Oh, Mas Badar enak yo, Pak. Enak. Tekono nek sing budek. Pon ngopi yo. Ampun. Hah, ta ta ta. Apa? Ora krungu. Ora krungu. Ora krungu, cek ora krungu. Ora krungu iki berarti gak tau ndelok Bagas karo Pak Yatmin kowe. Ora tau krungu kowe, mesti ora. Ora tau ndelok. Ora tau kowe, ora tau ndelok kowe. Wah. Kowe ngomong apa? Ora tau kowe ngomong apa? Ngomong apa ora tau ndelok Bagas Gendong karo Pak Yatmin kowe. Mas. Eh, sik. Lucu. Eh, kowe lucu. ABC bles. Bles. Eh, Mas. Mas Akbar. Piye? Tak elingno yo. Heeh. Pisan iki wae. Heeh. Sampai kowe ngejak iku tak dadung tenan kowe. Kok iso podo dadung? Kowe tawar didadung wong tenan. Hah? Kowe gak ngomong lho. Sampai kowe ngejak kowe tak gawe dadung kowe. Wong cengengesan. Dalam kok ameng-ameng nyowo. Kok cengengesan. Ora yo. Heeh, ngono. Lagi jangan berbilangan-bilangan. Ya. Lha ya sing tileh kasih ki ya sapa? Ngaku ya takone bener wong Astabrata ngene iki ngeng apa nyeluke dalange bagus sindene ya ayo pengrawite ganteng-ganteng. Ganteng. Bintang lemu ngene iki ya ayo. Bintang desa ki ganteng iki. Bintang tamu. Bintang apa? Saiki tok ketok elek. Heeh. Dhisik ki wayo ngenteni. Ngenteni. Iki kan mergo raine dicet. Dadi ketok elek. Lah terus ngene iki gek rombongane sapa? Kowe kok ngenyek kowe. Kowe rumangsamu kok nyepelakno kowe. Kowe ngenyek kowe. Lah mun nyawa kok mbok. Piye piye? Tak sawang kok kiwa tengen ngarep. Ora ana sing kurang suwi, kurang suwi lah mu mantengi kurang suwi. Ngono kuwi ditamatne dengan tamatne. Tamatne. Jlidetno. Mripatmu ki dijlidetno. Kurang maju terus kurang tamat. Rodok maju. Sing gender penggantenge wong sak kecamatan. Lah dalah apa meneh lek silo berdemek kuwi lho. Lho. Berdemek. Piye? Yo yo. Wis sawang piye? Apa? Apa bener? Eh, pancen tak sawang sedhi lho. Kuwi pancen gak ketok. Heh, bareng tak tamate suwi. Ya ampun. Kudu mutah. Wes. Ngawur. Cengengesan. Jaluk ngapura, jaluk ngapura. Jaluk ngapura kuwi ngono wong tuwek wong sepuh bareng tak. Dongane wong tuwek ki ngono mati. Mati. Eh, takane karo aku mau direnge. Ngeten iki lho, Mas. Ayo. Kowe iki ya, kowe iki cah enom. Kowe iki paling tidak hormat bekti sungkem karo wong tuwa. Mergake enake kowe iki mergo saka wong tuwa. Wong tuwa, bapak ibumu kae wis tau nyenengne kowe, tapi kowe iki rung karuan tau nyenengne pak mbokmu. Nah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi bekti ya kowe. Rumus kowe. Rumus. Mas, ngene lho. Sampeyan sing mbak omong ngono iku apa ora kleru? Kok iso ora kleru? Justru bapak
karo mbokku iki rong tau nyenengke aku. Ning aku wis tau nyenengke Pak karo mbok. Oh, kualat. Kualat, kualat. Kualat karo wong tuwa. Mbokku lho nyambut gawe rino wengi direwangi adus kringet ing golek nek kowe. Anak durhaka. Kowe ben seneng. Kowe iso Pak mbokmu ora tau nyenengne kowe lho. Tenan. Mbok karo Pak kuwi lho, iku rong tau nyenengke aku. Durung karo nyenengke aku. Ning nek aku wis tau nyenengno Pakku. Kowe apa wis tau nyenengno Pak mbokmu? Wis to. Kapan? Lepas gawe. Gawe sapa? Gawe aku. Mosok ora seneng, mosok nangis. Pak mawon. Pakmu piye? Amen seneng ora? Kok iso cengengesan iki lho. Anu nyuwun anu apa Slendro Slendro Slendro. Slendro Slendro apa pelak? Slendro apa pelak? Gak apik slentem ae to rada iso nyuwara wedok. Piye piye iki? Kake kese to kok sewengi kok disebut kabeh. Kowe ora komplit. Mo piye karepe nganu to? Arek bawa kene Slendro, Slendro, Slendro. Nek gak Slendro ya mleyot. Apa? Ndak salah to. Nadyan wujute mung peksi. Peksi, peksi apa? Manuk. Tak kira kucing. Nyolong petek. Nyolong jalmo limpat seprapat tamat batok bolui sindut. Giri lusi jalmo tan kena kiniro. Tan kena kiniro. Ketoke rupane kaya ngene lho kok suarane. Ya ampun. Ora sabalem, ora sabalem. Nyekseni. Aku nek balem malah elek swaraku. Kulo nyekseni piye, Mbak? Pripun, pripun? Suarane sae. Nggih, loro tuane disuarane entek setruk kok. Kae tak pi suwi goblok kaya. Ora tak suarani. Diunten-uneni ya. Agawe runti ing kali. Suarane karo digandrung karo ketoprak. Yo ngalah lagi iki lagu digandrung ambek cara ketoprak ya sing gagah to sing. Ya Allah, digandrung ambek wong elek ya lagi iki lagu. Suwan lho Mas wong ganteng-ganteng e renek sing gandrung aku. Wis wis. Kok iso wis. Kok wis iki lho. Meot to meot kaya toprak-toprak gel. Aku lagu batin iki dikaplok kene iku lho. Ngerti ora kowe iku? Mboten sah sampean dindingi. Aja dindingi aku gender. Nuwun sewu dindinganipun saking drum monggo. Drum, drum. Tabun. Lah, tabun. Tabun kuwi. Laras ketoke meneng tapi laras. Laras. Sampean ngene iki. Sampean ngene aku malah pelok ngene. Iki laras. Ngono, Pak. Kok dinyambut gawe ne? Sampean seneng aku sik sendur pang. Pare dudu janganan. Iki nyambut dhewe ra dolan. Roti-roti. Klemben-klemben. Saiki saiki. Biyen biyen. Tinggine munggah hamben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Timun sigarane. Ayo ndeng disabun kagungane. Hei. Apa? Sing sabun ya apa? Rumangsamu kowe rumangsamu kaya iso-iso gender dhewe kaya iso gender kowe balik kondang mesiarane apa alah alah siarane apa kowe siarane TV TV lokal siarane radio radio bosok aku ki lho ha siarane masjid mas apa cara masjid wong mati lho lha wong mati kan ya ora apa-apa to wong iso siji pesti loro jodoh telu wahyu jajat pangkat jodoh rezeki pati lan nomor kuwi ana asale nomere ora nomere ora nomer ku mung usah ana sing ngerti oh iya mulane Gus Jawa iki ora tau nglayat ora tau ngrungokne mudin nek wayah nyiarne kok ngapa wong nek jenenge MC kematian mudin itu wong sing paling pahalane akeh lho teng desa nggih to nggih kerumat wong mati berangkatne wong mati ngubur wong mati itu seorang mudin ayo mek gawean tok ora usah omong gak wis to nah mudin iki lho mudin nek nyarno piye piye yo ngene to paling tidak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sampun kapundhut sowan wonten ngersanipun Gusti Yang Maha Kawasa panjenenganipun Bapak Suto mugi arwahipun katampi sedaya ngamal ibadahipun lan ugi diapura sedaya wis Mbah Din Din mancing Din Din wis Din Din diapura sedaya Din kowe ngomong eh sing rungokne ngantuk lah terus mudin ana ngomong kalem e koyo ngono lah kudune piye lah Den ki ngono kuwi lho. Semua ngono kuwi. Berduka kok ya kaya berduka. Ora kaya Mudin genku. Lah kok iso? Iso dadi Mudin iki bekas MC Dangdut MC Orkes. Bekas MC Dangdut MC Orkes. Nek nyiarne ora nyayo innalillahi wa ora kok ngono. Terus MC Dangdut kok nyiarne ngono iku ya ora.
dan yeah. MC Dangdut, MC Orkes pensiun dadi modin. Sing mati jenis siapa? Pak Suto upamane. Iya rokok, inna lillah. Iya, iya mas. Iya, iya. Ya, terus pilih. Iya, iya, iya. Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Sek. Bapak Ibu semuanya, kita di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Aduh, aduh. Imutin kita, yo yo. Bapak Ibu semuanya, takjiah yang hadir di sini, yo, kita sambut mayat yang satu ini. Mempunyai rambut keriting, kulit yang sangat putih dan hidup yang sangat mancung. Mayat ini saya apa saya? Saya. Saya apa saya? Saya. Yo, kita berangkat dirinya oleh New Palapa. Hey. Apa enak mayat New Palapa terus yang layat piye? Sing layat terus kiri. Hae, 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 modene kocluk. Cengengesan. Ayo terus nopo ngene. Kodi mau. Tekan di. Kata-kata alus. Nah, oke. Okay. Manis merahati Munio, Munio. Emang jari kan menang. Kowe Munio. Wis, wis. Lho kok wis lho? Wis lho. Piye? Karo dirayu to Yayi Garwanipun Kakang. Ya, iku nek cara-cara orang ketoprak. Kita menyesuaikan umur. Oh, milenial. Niken. Dalam cintaku padamu aku ibaratkan seperti garam di laut dan asam di lambung. Asam di gunung. Garam di laut, asam di gunung, asam di lambung. Yo, malah penyakit. Asam lambung iku yo ono kok. Ora aku asam gunung. Tak duduk, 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 duduk. Oke. Mat iki. Ini lho. Drama, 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 asli. Drama asli. Sae, noprae sae niki. Ae, noprae niki. Oh iya toh, action-ne apik. Action-ne. Ayo Ken, dadi bojone Ken. Tok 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 tok. Kaya siswa, kaya siswa. Siswa, siswa. Siswa. Siswa pulang pagi. Eh, sedih, sedih, sedih. Wah, oke. Action-nya kok api. Api, men. Semu, semu. Semu, semu. Semumpel. Tuk, tuk. Tuduk. Tuduk. Tuduk, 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 tuduk. Monggo katuran. Ganggu kalian. Mbok menawi kan garwa kata. Tok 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 tok. Tok tok tok. Katuran ganggu kalian. Anjing. Gua pilih badhe pat. Tutuk. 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 Tutuk tok tok tok. Iki lho ketoke arek omong iki, ketoke arek omong ketoke. Oh nangis, nangis. Nangis, nangis. Tok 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 tok. Muni atuk nih hak tonyo cangkemmu engko. Muni ana. Toprak sewengi taktuk taktuk. Ndak ngomong apa lah suwedek blosor engko. Lah aku sering ngaku ngethuk. Ngomong opo iki Kyai Garwanipun Kakang wong manis. Ketok cakrak ngono lho, ketok cakrak. Wis suwe engko kung le. Totok le. Totok. Kau tak jual toprak, bro.
Tau delok kecoprak-prak nganjuk gunung budaya lho. Nganjuk gan budaya lho Mas. Iki ngono Sekar Tajia semua bangun. Gandrung kok dikeki dong dong tutung tutung gendak dong lho. Kuwi jek sing alus. Iki ketoprak percontohan lho, iki tolok ukur lho Mas. Tolok ukur Jawa Timur. Ngisi, ngisi, Jawa Timur. Potonganmu kaya kendang bem. Wah. Anakne lho, Bik. Wis moro bangun karo sekare. Eh, Mas, kita pancen ngremehne kita. Remeh. Ayo remehne. Wis moro bangun dadi tong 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 tunduk gentak. Ora kita koyo sidok aku ya. Ha. Koyo sidok aku lho. Sidok apa? Betul lho, pala pala molata iki lho. Sing rambutnya gondrong kriwol lho. Sabek sidok sidok sabek sidok aduh sabek sidok mare kancane bingung bingung tenan opo aku mikir kadung telung bengi mung rino sabek sidok ayo rek nangis panasan terus kok suwi aku genahne suwi sidok gange suwi gange Mas. Kowe nek ra muni monata aku gak ro tenan. Nek ora muni ora kaya ngono sing tak karepke. Halo manis merati. Piye piye to kok apik kok kreasi to kreasi kreasi yo yo kreasi piye to piye piye kuwi arep ngopo kuwi piye kriwikan dadi grojokan lho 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 perkarane to iki aja di perkarane perkarane iki ngono wah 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 kowe menjatuhkan harga diriku kowe iki ngono leh nyambut to gawe iki lho kok rewangi apa be tak iki Hasto Kristianto iki Hasto Broto, Hasto Broto, Hasto Broto, nyambut gawe direwangi pecahin dodo utang lu diro kok bisa kaya ngono kowe rumah sini kok iso lah, usah rasa gini jam-jaman alus manis merah hati. Oh, yo penak Mas Yudo yo penak. Aku penak. Terus piye? Kuwe. Kuwe suwe nggon ku ngelewo. Nesu, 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 apa kreasi? Nesu, nesu, kreasi, kreasi, kreasi. Itulah yang dinamakan rekreasi. Gitu, rekreasi. Nesu, nesu, gue. Apa? Ini mau apa? Apa? Wes, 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 wes. Tapi kese aku kok ketoke mencium bau yang tidak enak di ini kan karo Mas Yudo. Enten apa to? Napa? Ketoke sing gareng joget iki sener iki lho. Ah iki. Kayane iya, kayane. Ketoke kuwi. Iki iki iki. Sener iki. Joget sener iki. Kuwi ati. Kayane iya. Kayane iya. Coba Mas Yudo, coba Mas Yudo. Coba coba coba. Ya jan. Iki urung iki sensasine urung. Colo.
Wah, iki bahaya iki. Iki bahaya iki, bahaya. Bahaya. Iso nyetruk. Bahaya. Iki mau ora guyon to? Ora guyon, ora guyon. Dadi iki mau ora guyon. Ora guyon iki meng awake dhewe iki meng tenanan, ora guyon. Senar sakti kuwi. Senar sakti. Iso ngereng joget. Iso iso marai joget. Iya. Ya jalan nang ben. Heeh. Tak cekle ngene wae. Iya, iya, iya. Iya, iya. Ya. Tekan di. Tekan di, Bang. Bapelo. Buka anu lo Google kok sriuning terus. Males sriuning. Catatan. Bablase. Wis suwe nggonku. Wis suwe nggonku ngenteni. Sabar setan. Oh bener berarti ya, senere berarti. Senere. Oh senere ramuni iki ora muni. Ora muni ning aku. Ora muni. Senere. Aku dhewe. Heeh. Senere. Golek isi podhang jenggar. Eh. Ibu bunga ngatiku duduk duduk lho lho lancang lancang kuwi jimat to kuwi jimat nek gak patah hati kusuma nyanding nyanding bisa bisa dadi awe nyanding bisa dadi nyanding bisa dadi tombo tombo dan api leram suarane api suarane iki mau lagune podang kuning. Oke okay. Podang kuning saking sinten saking bu sapa mau bu sapa sing pengirim makanan iku sapa oh, Bu Sumiati Sumiati karo lagu kita aturne Pak Bambang. Oh, Bambang sapa masa sak nganjuk gene jenenge Bambang mas. Sopo. Wis ngendang iki Bambang. Nah nggih. Ugi niki kagem Pak Juki WMC Bojonegoro. Eh Pak Juki Juki mriki. Nggih. Nyuwun lagu Podang Kuning. Nggih niku Bojonegoro niku WMC niku Pak. Oh nggih niki wau nggih wonten Mas Faris. Faris. Nggih. Rawuh lho Mas Faris iki. Mengke diken nembang. Oh iya pasti. Mengke diken. Mengke dikon nembang nek wayangan wis bar. Nek wis bar. Oh ya aja ngono Mas. Ancane wong usung-usung debok ya to. Mas Faris nggih, Mas Faris. Mas Faris lah kae lungguh mbek ambek Bu Wiwin. Ya kancane kendang bem. Yo. Kok yo gak melu rene ngono Mas Faris. Ayo Dik niken Podang Kuning lagune. Oke. Nyuwun kawigatosanipun si kedap. Bagi wonten pengumuman apa? Napa Mas? Nyanding bisa dadi tombo. Matur suwun monggo dipunlajengaken langgamipun Podang Kuning sawanipun Ibu Sumiati kalih Pak Bambang. Kalih Bambang sapa? Bang sapa sak kanjiran sinten? Ayo, monggo. Oke. Okay. Buka celuk. Mati mikir. Ah, kok ora. Is. Amaning omah mesora rasa kaluyuran anggole iseng ah mobang mobang meter anggonku ngiteri nora krasa eso awan nanti wangi yang ah, yo kan nyata.
Ayem. Ya. Malih napa anu Mas Badar mau ana apa wonten panyunan saking wonten pamundutan nggih saking Ibu Sintia Jesi Tante Jesi harus dipinangkani nggih napa pamundutanipun gelo niki dibawani napa boleh karo leren karo karo leren iya iya kanca kersane karo leren ngesana sing meking gurine sing meking lho sing ngaran lho. Lho niku sadene sanggar e. Nggih. Lho niku wong napa gapura to niku? Heh. Kuwi ngono pondopone sanggar. Heeh, kuwi ngono ya pawang ula barang lho. Apa asline tumbale sanggar kuwi asline. Mbak nuwun sewu sing bawa kersane mboten Mbak Niken. Lah sinten? Lah kanca-kanca yoga no gentenan sak padha ngono kanca-kanca karo dites dadi iso nyuara apa ora. Lho, ketahe sing nyaran ki wonge gedhe suarane cuwilik ngono kene. Ene ngopo? Ene ngopo? Ketahe anu berarti wong Ponorogo. Lah iya. Ah iya, putih karo macan ketho. Putih karo macan. Itu juga bisa jadi. Nggih. Heeh, pripun? Dites yoga-yoga dites. Oh, sing dites yoga-yogane ya. Nggih, mulai saka aneh sing celentem, sing celentem. Sing celentem. Ayo, bawa le. Bawa. Sing jero apa pelok iki? Pelok. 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 Pelok aneh. Cakepane apa ya? Sido asih ya ora apa-apa. Sido asih ora apa-apa. Cakepan sido asih. Yen ning tawang ya ora wis sak saiki. Ning tawang ora apa-apa. Ki nanti nggih mboten. Pelok. Bang, kowe dites iki. Kuwi lho, anu mixing kuwi lho, engko ben iso giliran. Pokoke wis dasih ora apa-apa, Pak. Ayo kere. Ten. Kurang ban. Oh iya, sudah. Ah, iya. Monggo. Iki. Yen ning tawang. Kurang dhuwur, kurang. Larasmu. Yen ning tawang. Ono lintang
Api lumayan. Oh, sing jaipong. Iki kecil-kecil cabe rawit lho. Cabe rawit. Pedes ya. Ngenteni. Aku ngenteni ya. Cah Ayu. Cah Ayu. Aku ngenteni. Lumayan. Gurine. Sing enong. Ah, kenong. Sing enong. Yo, kanomi. Udah lo itu Mas. Kancane bengok lo rasan-rasan karo sebelah. Aku ngono ya iso. Ngece. Sirahmu dianggap tahu bulat. Kamu kok kan iki bluluk. Eh, kowe ora trimo to nek adikmu mau tak sia-sia ora trimo to. Kok tahu bulat to. Marang mego kok tahu bulat. Ayo Dik, sing apik Dik. Iya Dik. Marang mego. Oh, bekas tanda, ini bekas tanda. Kosong. Elo. Api. Bekas tanda iki kancane Pak Tribuwono karo gendut. Wes, kok genep sewengi iki metu kabeh. Anu, sing demung. Demung, sing demung. Kae. Sing ecek-ecek gak sah blas iku nek muni. Gak laras blas. Sontakon. Eh, sontakon. Ya. Sontakon. Pinter ternyata Hasabrata hebat. Pinter. Wani, Bra. Kleru gak apa-apa. Kleru gak apa-apa. Penting rusak. Sing penting rusak ya to. Ngono aturan. Ayo, disoteng Mas. Kleru gak apa-apa Mas, penting kebayane dipotong. Ayo Mas, gak apa. Kleru gak apa-apa, sing penting salah. Nah. Sontakon. Nah. Sontakoni takon war aku dibelitui sontakon wartani reki kok dijujuk takoni sontakon tak sama ayo bra sontakon wartani reki kok takoni sontakon wartani reki rusak. Ayo Kang, kudu wani. Ayo, sebelah. Kulo sing rambuté dikuncir lho. Wah, lha iki ngeslot terus ket mau. Skater ngeslot kowe ket mau. Nanti anu iki. Sing nyaron iki lho. Nyaron iki lho. Apik sarane. Lakon putih lho. Takon, yo. Sontakon war taning regi janji janji-janjiku eling ngono tok bur janji-janjiku eling janji-janjine eling ya kae ya adik halo guru dewe ya ra iso bacok gegere yo kudu iso nek karo kuwi sio-sio sontakon wae Sumedot. Nek ra iso sumedot tak sedot to. Sumedot. Ayo. Sumedot terus. Randang sumet tak sumet dhewe lho engko. Ayo no, ndang no. Sapa jenenge no to? Sapa jenenge? Alpan. Alman. Pan. Ayo Pan. Muni pura ra tak tonyo lho iku. Kelo. Digawane mbaku. Sumedot. Ayo Be. Ben muni. Kowe gelem muni apa ra? Ora gelem muni mlebu ngene. Pocokan kok bigson e. Sumedot ra. Ayo. Ayo sing apik. Suarane lak cilik bocah kuwi. Eh, kuwi. Mas Be.
wisone nyanyi, wisone nyanyi ndut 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 si gendut. Ayo tang. Suma sumedot lah. Wah, lah kok malah kok ya, ngadan. Apa, apa, apa. Terus, terus. Sing tias, sing tias, sing sung. Ape, ape. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. B, B, T, B. Ben kono neh, ben kono neh api, oi. Kono neh, iya. Ayo, neh, orang neh tak tonyo gue. Oh, tonyo. Neh, mas. Oh, neh. Lah iso sampe bar yo. Sampe bar kudu kowe. Sampe bar. Nimas ingsun. Nimas ingsun prasapa? Nang. Neng mas ingsun. Ape? Terus, terus. Prasapa? Prasapa? Prasapa, Bos? Nimas ingsun prasapa? Nang. Ya ngono larase ya ngono. Nimas ingsun marasapa? Nang. Ning mas ingsun prasapa. Wah, elok tenan, apik tenan. Eh, apik apik apik. Ngene iki apik. Apik, apik kuwi lho. Ruwane to, ruwane to. Apik. Ning mas ingsun prasapa tenan, Dang. Ning mas ingsun prasapa? Ning mas ingsun prasapa? Dang. Dang. Ning mas ingsun prasapa. Apik, apik, apik. Apik tenan, jos, jos tenan. Dalange suarane kalah. Dalange suarane kalah karo kuwi. Krungu pra to jane. Piye ta? Krungu to? Krungu kok apik lho. Apik bener. Apik. Lah daripada sampean. Apik. Kok ora arase ra pas lho. Apik tapi apik. Apik. Kuwi kan umpama lukisan kan abstrak. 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 Dan duwe bakat terpendam. Malah larang kuwi. Larang terpendam niku. Niku termasuk bakat terpendam. Iya. Tapi ora nek tunggale sanggar ya. Dalang loro iki setuju nek apik. Apik. Apik setuju. Lanjut lho, aku setuju lho. Lanjut, lanjut. Saya sebagai jurinya setuju lho. Suarane apik banget kuwi. Apik banget. Ora Pak Mubarak kan nyidamu apa to jane bisa. Sinek senan bumi langit. Nang. Sinek senan bumi langit, Nang. Nang. Sinek senan. Apik. Apik, apik, apik. Lanjut aku, apik tenan lho. Langit. Wah, apik, apik. Hebat, hebat. Tepuk tangan, tepuk tangan. Luar biasa pagelaran malam hari ini. Mas Arfan hebat, hebat. Sampean punya bakat terpendam, nggih. Sampean pendam saja bakatmu ya. Apik tenan. Apik lho, ngono wi wis gelem. Sing endang, sing endang, sing endang. Apik iki. Ayo iki. Iki ambek kowe iki upin-ipin. Senan bumi langit. Tangi tangi sing tias. Ya ya ya. Tangi sing tangi sing tias. Alah japi kemeng japi mau. Apik mau. Eh, boy. Eh, elek jebule. Elek. Kupu kru kupu ra sing. Elek, elek. Apik sing ngono. Apik ngono lho, apik arpane lho. Cek kok yo banding lho, banding lho, banding lho. Eh, sing banding. Eh, arpane suarane iso kok. Tangi sing. Aduh, gak pas lara. Ora pas, ora pas. Ora pas, ora pas. Ora pas, gak melanjut jel mas. Arpane. Arpane. Niku nek cara wira swara niku kaya Pak Giarto cara Abdi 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 iki larase pas lah alah opo alah pan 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 tangi sing tias pan pan sing tias pan ayo tak baca lho ayo pan sing tias yo ndang tangi sing yo yo terus ndang tangi sing tias yo luar biasa ya api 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 tenan ae ora ngira aku suarane api eh kuwi suarane malah luwih apik kok sing wiraswara wiraswara jajal wiraswara jajal wiraswara wiraswara jajal mas wiraswara tangi sing tias yo se alon iki nek mas tangi sing tias alah kurang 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 ora pas suarane ora pas suarane ora pas arep mau antara mas Budi Sutopo karo Pak Giarto Giarto antara kuwi ya jajal. Piye piye suarane sokong mau gede mau suarane kok suarane gede mau ulem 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 suarane ulem kabeh kabeh elok tenan kuwi karo cah wi mau elok ulem ulem kok gandem kok gandem suarane apik tenan gandem tur yo kong gandem tur yo kudu bandem anu nyuwun sewu para bapak ibu pemirsa YouTube Asta Brata Adirima nggih
ning kula niki pun ngelu. Kula tak wangsul mawon mbok bayari iki napa-napa. Kula tak nderek, Pak, mubarak gitul jendang mawon kula. Sabar be, sabar be. Ora-ora apa-apa sabar, sabar. Sabar, sabar be. Innallaha wa sabiri. Apik tapi alpane mau. Arpan sae-sae. Liyane gak pas kabeh, liyane gak pas larase. Arpan sae. Sae. Sae mleh nek dipejahi mawon. Ki mengko dicakepane. Nih, saya gitu sih. Tangi sing tias. Ngenteni padang rembulane anu. Anu, bacan. Jenggotan lho, sing nonton para nonton. Bacan. Mike Pak Parano lho. Ora apa-apa. Mik. Kuwi lho mik kuwi lho. Parano gak apa-apa. Padha ae. Padha ae kowe. Ha kowe. Nah, niki. Bas jenggot naga. Bas jenggot. Bacan, bacan. Enggak iki kae sing bacan iki sing nyanyi kuwi lho ada Mbah Dukun. Kene Mas. Kamera. Oke, disiarkan dari studio 1 ada Mas TB dari studio 1 yang akan menyiarkan acara pegelaran wayang pada malam hari ini. Silakan Mas TB. Baik, pemirsa, kami dari studio 2 sudah bersama dengan Mbah Bacan yang mau mengakhiri laga Bowo yen ing tawa ana lintang. Oke. Mbah sakit sing luwih apik sok kuwi Mbah sing welik malah nggih nuwun sewu mawon menika sakit sae mangke kula gajah wakil inggih putu kula mangke bagian kula ajeng kula serampak mangke oh nggih Mbah Jan nggih mangke penutup badan iki mergi mangke kula ndang mangsul oke siap tujuane kula wau limbu limbuan nggih sami Mas Hindo. Siap. Kerap pun medun niku, kula niki, les bumi niki. Diajak kali Gus Lukman. Jane kula mesti sakit, Pak. Duka mesti panggung duka sakit lan boten. Oke. Panten tetep kula minggah. Kanggo ngibur. Menika kula wakilaken dumateng anak Den Bagus menika. Sapa Mas Yudha iki? Mbah. Paris lho. Paris lho. Paris. Paris gurine lho. Ayo. Ayo Ris. Kingko suwe-suwe kamerane tekan jeding. Ben wong ajo kabeh. Paris lho. Paris. Kano Paris. Ayo Ris. Ayo Mas Paris ya. Endang to, Mas. Ayo. Endang to. Endang kok tak nganu tak sangoni pecel. Endang tak paringi ngene lho. Endang. Tak paringi. Kok tak lewek. Paringi pecel. Kok tak lewek. Ayo Pris, Ris. Ayo. Ayo to, Mas. Piye mong cakep Paris tadi ya? Kan Aris sudah. Oke. Yo. Paris lho. B kan Paris lho. Lah. Api apaan baga? Ajang. Cakepane teko awal, Mas. Lus, yo. Ngenteni padang rembulan, ayo. Tangis sing tias lah lah jare Arpan tapi Alpan diomongi ya Alpan oh lah jebul laras Alpan jane ya ngenteni yo ngenteni padang rembulan oke lagune gelo ya dek niken ya gelo gelo mergo suarane Alpan elek gelo dek dek anu tak carikan teman ya berdua ya ya sinten kalih dek Sinta ya berdua ya gelo dek Sinta ben diratani gelo tenan aku ro suarane Alpan ya gelo tenan apik lho apik nggih apik antara Mas Budi Sutopo karo Pak Yarto Pak Giarto iya Giarto cara Kediri ya Darmaji lah Darmaji antara nih Budi Sutopo karo Giarto berarti cagak mik ya tak kira Budi itu lo ngagung wah buka celok nggih Mas ya lo katur kagem sinten dek niken Mbah Jan Ibu Sinti Ajesi kagem Ibu Sinti Ajesi nyuwun gelo nggih maka ning ngendi nggon kunggoleki buat apote kepengen ketemu senadyan adoh tak parati mung nuruti karepmu
mantap. Pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja koyo ngene lelakonku pingin ngopo kok gak ketemu yen pancen yo Mas Aryo ninggalke dulu. Oke, terima kasih. Horek untuk Mas penutup Tete. Mas Yudo. Nggih. Penutupnya anu, bajan serampat. Bajan serampat. Bajan serampat terus jangan terus TB. Oke. Bajan olah kabisan. Mriki bajan. Olah kabisan ku penutup limbuan ya. Monggo permintaan gending dipinangkani ning goro-goro. Wis gampang ya. Monggo bajan. Ayo. Monggo bajan. Tradurung, ayo. Thank you.
ya. Mbah Jan jenengan kok meksa luas mriku. Tiang sepuh umur kula pun pitung dasa kenalaken kula Mbah Jan. Nggih. Dukuh katogan Desa Sendang Bumen, Kecamatan Bebek, Kabupaten Nganjuk. Nggih, Mbah Jan. Nggih, menika kagem katur dumateng kanca-kanca Lesbumi Nganjuk. Nggih. Kanipun. Nggih. Sedaya kemawon disengkuyung. Nggih. Ngantos anak niku putu Akbar Badar. Nggih. Niki tasik muda-mudi bagus. Nggih. Amin. Nggih mangku nganjuk nggih iki sing terkenal. Nggih, Pak. Nggih. Kula dongaaken. Amin, Pak. Ing nabulan. Nggih, nggih. Pangun yo le. Nggih. Amin, Pak. Nggih, Pak. Tetunggal terus. Nggih. Her. Nggih. Matur nuwun sampeyan terima. Matur nuwun. Oke. Niki badhe wonten Nohdi Karyadi mengdi Lesmi. Pak Karyadi mangku Pak Karyadi. Bobok sepatan ngene. Bar kirim bening ngopo? Serempat, Pak Karyadi serempat. Mboten. Serempat. Jenenge niku. Nggih, nggih, Pak. Kepala kekek, Pak. Kepala kekek. Napa? Kepala kekek. Stres. Apa? Anu reok. Stres. Ora jungran. Ora ora jungran. Nggih, nggih. Endi? Ayo nduk. Anik sapa sing kok diri mang? Niken. Endi? Sini kan. Eh kan. Monggo kali sampean Pak Karyadi. Oh, nyawer ya. Kali sampean. Nggih, kali kali jenenge Pak Karyadi. Mboten napa-napa Pak Karyadi. Biasa mawon kancane dhewe Pak Karyadi, Pak Karyadi. Nggih, nyuwun wonten nggih. Iya, iya, iya. Oke, ya tak kasih waktu. Jangi, nyuwun pamungkas. Monggo, monggo. Kula tasik belajar iki dalang-dalang kabeh. Siap, siap. Sing seni gendhe. Sampean film dadi napa Mbah Jan? Film dadi napa? Sunan Kalibrantas kula Mpu Mayogati. Mpu Mayogati. Film menika Sunan Kalibrantas. Okay. Aktor Sunan Kalibrantas. Aktor sampeyan bae. Aktor luar biasa. Kali Gus Sukman pimpinane Budi Gus. Maka lagune napa? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Wis wantai wayangane bare jam 8 kok. Oh iya. Bare jam 8. Iki pas. Karyanti, Pak. Nggih. Aku tak pramen sak iso-iso kula. Siap-siap. Mbok menih wonten kalepatan kula hanggen kula jejegan dalah kegending kalih anak putu niken mika kula tansah nyuwun pamitan. Aku tak sing belajar. Oke. Ngene nduk ya. Pripun? Duk duk kalau di apa? Ngono kae. Anu. Napa, Pak? Roro Jonggrang nika kan klub ramen. Ramen, ramen. Diri. Roro Jonggrang. Monggo.
diringi mas. Diringi. Sampai niringi anu. Tok tok tok. Diringi mawon. Renyep. Sampai niringi renyep. Aku rap. Renyep. Nggih, nggih. Lagi lagi lah. Ayo, tok. Wah, lagi iki. Oh, mepet. Elo-elo kali gleber apa renyep, Mas? Kok iso? Gak oleh, kok iki kok. Kok lungguh manten anyar nang ndi? Sampeyan iringi renyep. Ora renyep, elo-elo kali gleber apa? Iya, yo. Niki pun wonten tukang seting. Iya. Langsung mawon nggih, langsung mawon, langsung mawon. Biasa. Tutuk ora jurang. Tutuk yen to gel kosmoro suramu nate janji. Iya. Yen to pengurang gedhe antaran wono segoro. Yen to pengking bisa kayudan. Monggo ngasilem gelem tak pundhut garwa. Hananging sakwising sliramu nyempuruti yen to prajurit padha tumpes perang kabeh kalah kabeh. Sliramu banjur colong playu malih ilat lara iki. Piye karepmu? Ora sudi aku bantu. Aku ora colong playu bantu. Aku ora colong playu bantu ngoten. Aku nyuwun bebono. Aku nyuwun bebono. Sampean rangkep mawon Mbah swarane. 1000. 1000. Sewengi janji. 1000 sewengi ngoten. Siap. 1000. 1000. Ayo kamu kan bisa dadi. Mangertane wong ayu calon garwane ingsun. Yen to Bandung ora bisa ngudarani apa panyuwunmu ayu calon garwane ingsun. Ah. Ingsun hamet kaji. Bandung, ajeng-ajeng. Oh. Stop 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 stop. Oke. Endi candine Bandung? Durung geneng 1000. Sing tolo sak Lho. Durung jangkep. Aja melok guyu. Durung jangkep. Durung jangkep. Hengsul matekaji maneh. Yo. Iya. Hengsul matekaji. Be. Genep ana sing jangkep tau. Waalaikumsalam. Mas Badar, kimbang ora krasa anu Wadyabala kethek wis budal. Oh iya, Wadyabala kethek wis budal. Derekne Anoman. Derekne Anoman kimbang wis budal. Eh, gak iso budal. Ayo, langsung. Iki wis tekan anu kana lho wisan tekan meh tekan guyangan. Wis teko pandhaan. Meh tekan guyangan ngalor titik ngidul gone Mbah Jan. Nggih. Tamuku guyang-guyang kae. Ayo. Oh iya. Ayo, ayo langsung. Langsung ae Mas ya. Langsung mawon. Yo, ringkas wektu. Yo, monggo. Pramukal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajurit emu kalah perang mula kowe dadi wani toko nyongan monggo. Tobat kowe wani to kemarang. Oh
orang ngerti yen kandung lanang ngejagat putra ratu panggeng abu damar moyo aku aduwe aji seketi pondowoso loro jugrang manuto aku nanjak kaman ajak no ratuit muhtalah rang mula kowe jaduran nito bojo joko bandung kowe aja kebaran orang ngerti yang kandung malang ngejaga putra ratu ngengga prabu damar mojo aku duwe aji sekti pandawaja rajograng manuto pun kagwo Jograng, manuto, manuto. Jograng, jograng, manuto jograng. Aku rasa dibantu. Tak usah karo jograng. Ampun, matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Amin, amin. Siap-siap, amin, amin, amin. Oke, oke. Mas Yudo. Sego kupat, sego liwat, ora lewat, adum selamat. Cih, sembah nuwun Mas Akbar, okay. Mas Badar, matur nuwun. Eh, matur nuwun. Okay, ketemu, ketemu di anu, anu, titip di danon. Waduh, aku rang rokok loh. Kene, gorene. Heeh. Nggih. Matur nuwun, Mbah Jan. Mbah Jan. Masyaallah ngono kuwi lho. Piye, piye? Walah, alah. Mbah Jan wis, wis Jan. Suwun Mbah Jan, Mbah Jan. Wis, wis. Wes, niku, niku. Kapan ana to, Nduk? Nduk, Nduk. Yo, wes. Yo. Oke. Mas Edo, makasih ya, Mas. Nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Mas TB matur nuwun. Mas TB matur nuwun nggih. Nggih. Nerusne lakon. Nerusne lakon nggih. Heeh, lakon tekan ndi mau? Heeh, monggo. Gandanyo sakarga adung.